Camat Ibu Sri Sulistiarini, sarjana ekonomi magister manajemen. Sampun jumeneng wonten sawijining pepanggungan. Tumuli pusaka kaaturaken pusaka ingkang angka sepisan nunggih dhuwung 13 kanthi asma Kyai Kur Bakur ingkang hangasta panjenenganipun Bapa Gus Ropani minangka Sulisalira saking paguyuban Nonsa Aji Panji Jagat Sumunar kaaturaken dumateng Ibu Camat Tengaran Ibu Sri Sulistiarini, sarjana ekonomi magister manajemen. Tegesipun kaping kalih dhuwung 11 kanthi asma Kyai Sabuk Inten ingkang hangasta panjenenganipun Bapa Seto minangka Pamong Budaya Kecamatan Tengaran. Kaaturaken dumateng Ibu Camat filosofipun kawibawan kemakmuran karaharjan lan ugi kawicaksanan. Kaping 3-nipun pusaka tumbak Kyai Panggang Welut saha pataka Pamor Dwi Warna ingkang hasta panjenenganipun Bapa Dardiri minangka pangarsa permadani Kecamatan Tengaran. Kaaturaken dhumateng Ibu Camat filosofinipun para pangarsa tansah nggadhahi sifat kalewesan kalincahan gesit cekaten tatas lan trengginas pataka dharma budaya Tengara minangka pralambanging Kecamatan Tengaran. Pusaka ingkang angka sekawan Kyai Dapur Karawulan ingkang ngasta panjenenganipun Bapa Aswat Eka Setiawan minangka pangarsa Karang Taruna Kecamatan Tengaran. Saking tembung kara lan wulang, piwulang lan piwuling kangge ngrawungaken perkara utawi perkawis. Pusaka ingkang angka gangsal nggih Stasblad. Inggih menika buku data sejarah adepipun Kecamatan Tengaran ingkang hangasta panjenenganipun Bapa Modan minangka sulisalira saking LKK Lembaga Kesenian Kabudayaan Kecamatan Tengaran
katuraken dhumateng Bom Ibu Camat. Pusaka ingkang angka 6. Songsong Agung Setya Hamprabu ingkang hangasta panjenenganipun Bapak Tri Wuryanto minangka penggerak seni ing Kecamatan Tengaran katuraken dhumateng Ibu Camat minangka panyembuyung saha pandonga Ibu Camat pinaringan panjang yuswa pinaringan kekuatan lahir batin ingkang tansah hangayemi hamomong warga Kecamatan Tengaran. Paripurna pusaka minangka silat piyantu sampun kaaturaken kapasaken dhumateng pangarsa Pamong Praja Kecamatan Tengaran Ibu Camat niki Ibu Sri Sulistyorini sarjana ekonomi magister manajemen. Caos pamasrah sifat piyandel pengetan Ambawarsa Kecamatan Tengaran ingkang kaping 150 sampun paripurna. Mugi warga Kecamatan Tengaran tansah baldatun thayyibatun warabul ghafur praja ingkang gemah roh makhluk jinawi katonipun aja ora papan sandhangan mangan pasiten katon subur lan makmur. Mugi Gusti ijabahi. Paripurna tata upacara pamasrahing pusaka aji dening kadang-kadang ingkang sampun piniji ingkang sampun katami dening panjenenganipun Camat Tengaran Ibu Sri Sulistyorini lan ing samangke sampun pinasrahaken dhumateng para kadang paguyuban tosan aji keparga agripat pusaka saenipun dhumateng para kadang ingkang nderekaken kirap semoga keparang tumuju dhateng papan ingkang sampun kasambutaken nglajengaken tata cara ingkang candhaipun.
Lumadining tata acara ingkang candhaipun. Nuli nggih tanggap wacana atur pangandikan. Dene atur pangandikan kanggo sepisan nuli nggih saking pangarsa Amogati utawi panitia penyelenggara pengetan ambal warsa Kecamatan Tengaran ingkang kaping 150 ing siang menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang, salam sejahtera. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Karaharjan, kabakas rawas warasan, mugi tansah kajiwa kasaliro. Ing jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula nuwun. Dumateng ngarsanipun pangarsa DP3 AKB Kabupaten Semarang saha Bapa mantan Camat Tengaran panjenenganipun Bapa Dewanto Leksono Widagdo ingkang kinabekten, ngarsanipun jajaran Forkompimda Tengaran, Bopo dan Ramil Tengaran, Bopo Kapolsek Tengaran utawi ingkang mewakili, ngarsanipun Kakorwil Bidikjam Kecamatan Tengaran, Bopo Iko Lesmono SPD MPD, ngarsanipun Bopo Kepala Desa Sekecamatan Tengaran, soho sedaya perangkat desanipun, ngarsanipun pangarso Lembaga Kesenian Kecamatan Tengaran soho sedaya jajaran, ngarsanipun pangarso Tosan Aji Kecamatan Tengaran soho sedaya jajaran, pangarso Permadani Kecamatan Tengaran soho sedaya jajaran, Karang Taruna Sekecamatan Tengaran ingkang estu kawula banggaaken, boten kata lumpen sederek kawula saking Karawitan Sanjaya Laras Desa Tegalwaton ingkang nderek ngregengaken swasana wonten ing siang menika, ugi Sanggar Tari Cakra Pamungkas Kecamatan Tengaran saha para pelaku seni sanesipun wonten ing wilayah Kecamatan Tengaran. Purwakaning atur monggo tansah ngunjukaken raos syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring pinten kanikmatan saha kanugrahan dumateng kula panjenengan sami. Shalawat saha salam mugi tansah tercurah dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Kepanang matur dumateng Bapak Ibu sedaya ingkang rawuh wonten ing siang ari punika, bilih kegiatan siang menika alhamdulillah dipun inisiasi, dipun reksa kalian kadang-kadang kawula saking LKK Kecamatan Tengaran, Tosan Aji Kecamatan Tengaran, Permadani Kecamatan Tengaran, para pemerhati budaya lan kesenian Kecamatan Tengaran, ugi pemerintah Desa Tegalwaton yang munjuk sesarengan pengetan ari ambal warso Kecamatan Tengaran ingkang kaping 150 kali. Bilih kepramatur Bapak Ibu, kegiatan penelusuran sejarah berdirinipun Kecamatan Tengaran menika sampun kalampah wonten ing warso 2021 minangka camatipun kala menika inggih menika Bapak Dewanto Leksono Widagdo SSTP MM lan supados kala wau ingkang dipun aturaken Bapak Pujo Prastowo, kegiatan menika purna wonten ing akhir tahun 2023 sesarengan panjenenganipun Bapak Dewanto Leksono Widagdo SSTP MM
kalantik dados camat wonten ing Kecamatan Bawen. Lan kawula ingkang menggantikan panjenenganipun nerusaken penelusuran sejarah Kecamatan Tengaran menika ingkang sampun disepakati sesarengan sedaya elemen masyarakat wonten ing Kecamatan Tengaran inggih menika dipun pengeti wonten ing tanggal 1 April setiap warsonipun. Alhamdulillah wonten ing taun menika tahun 2026 menika rintisan pengetan Ari Ambal Warso Kecamatan Tengaran alhamdulillah saged kaleksanan kanthi sae kanthi lancar. Mugi-mugi rintisan menika estu dadosna pembuka dumateng kegiatan pengetan Ari Ambal Warso Kecamatan Tengaran wonten ing warso-warso salajengipun. Lan samangke supados dipun sekuyung sedaya elemen masyarakat wonten ing Kecamatan Tengaran. Kegiatan menika minangka wujud raos syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang Maha Agung saha wujud kinurmatan kita sedaya dumateng sedaya leluhur sedaya sesepuh Kecamatan Tengaran. Kajawi menika Bapak Soibu, kegiatan wonten ing siang menika dipun laksanaken kanthi adat Bujawa Jawi. Wonten maknanipun, wonten tujuanipun. Inggih menika nglestantunaken budaya Jawi saha dadosna sarana pembelajaran, sarana edukasi dumateng para generasi muda ingkang wonten ing siang ari menika dipun wakili sedaya lare-lare kula saking Karang Taruna se-Kecamatan Tengaran. Mugi para generasi muda menika estu saged nglestantunaken budaya Jawi ingkang luhur menika. Salajengipun Bapak Ibu ingkang kinurmatan, kegiatan wonten siang menika mugi dadosna sarana pemersatu seluruh elemen masyarakat Kecamatan Tengaran supados nyawiji, supados ngraos handarbeni dumateng Kecamatan Tengaran, membangun Kecamatan Tengaran samsaya maju, samsaya hebat, samsaya sae. Lan mugi-mugi Bapak Ibu ingkang kula hormati, kegiatan wonten siang ari menika tansah pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala saha bekto manfaat barokah dumateng sedaya masyarakat wonten ing Kecamatan Tengaran. Ingkang pungkasan kawula estu ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya kemawon ingkang sampun ambiyantu kaleksananipun kegiatan pengetan Ari Ambal Warso Kecamatan Tengaran ingkang kaping 150 kalih menika. Mugi sedaya napa ingkang sampun panjenengan aturaken menika dadosna catatan kebaikan, catatan pahala dumateng kita sedaya. Bapak Soibu yang kula hormati, ingkang pungkasan kawula nyuwun sakmangke wonten yel-yel semangat Kecamatan Tengaran ingkang menika ugi peninggalanipun Bapak Dewanto Leksana Widado ingkang wonten ing pelantikan kawula sampun napa nggih berkomitmen badhe nglajengaken semangat ingkang dipun tinggalaken panjenenganipun Bapak Dewanto Leksana Widado SSCP MM. Dirgahayu Kecamatan Tengaran, mugi Kecamatan Tengaran samsaya maju, samsaya hebat, masyarakat samsaya sejahtera. Kecamatan Tengaran, semangat, semangat, semangat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun. Belum rondo ning
warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan na'imin hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukabi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lil jalalika wajhikal azim sultanik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dina wa afiyatan bil jasadina wa ziyatan bil ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut. Allahumma win alaina fi syakaratil maut wan najata minan nar wal afa indal hisab. Allahumma nawwir qulubana wa qulubahum bi nuril ilmi wal hikmah warzuqna wa iyyahum rizqan wasi'a halalan thayyibah wa amalan sholihah wa ilman nafi'ah umran tawila mubaraka wa husnul khotimah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbi izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa li jamil muslimina amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Hastungara pandonga sampun paripurna. Wonten lewati tata cara ingkang candhipun wonten beksan Nyai Ageng Serang pramila katur kata-kata ingkang badhe beksa kasumanggaken.